Ini kuburan pasuti Tribun, Yoziaron. Yoziaron dateng polro leluhur riyin. Tenggen bapak tembai riyin, jangan sampai terjadi sampai di Sopo Wali Songo mentok sampai Maduro, bayi diwi gak di Yoziaron. Walak itu. Terus, yang didahulukan leluhur riyin. Dan itu gak disebabkan Pulau Panestoyo itu cipta suarga ini Gusti Allah. Kenapa kok gak langsung masuk ke udara? Kok disini? Kita niku melebu suarga ini Gusti Allah. Niku mergo rahmat dan kanugrah ini Gusti Allah. Bukan karena amal kita. Satu noten, oke. Amal kita niku nek dihitung, cara dihisab, dihitung-hitungan banyak sekali rekete sedekah mboten ikhlas mboten nggih sosok salat akeh lamune salat duha mawon beda jekine lancar dan iku rekete-reketan ibadah yang kita laksanakan murni kangge Gusti Allah nyembah dhateng Gusti Allah otomatis otomatis nek kita niku ikhlas Bilahi ta'ala nopo sing boten kita suwun bangsa Allah bakal disembadani disambahi kalian Gusti Allah nek sampun rido pun tanpa diminta pun dikekek nih jenengan nek sampun rido kali putrane gak dijalu lebih ditawani jalu opo niku nek sing wong tuwa rido dateng putrane dengan juga Gusti Allah. Semua yang hadir sini dalam rangka golek ridane Gusti Allah. Carane mensyukuri nikmat Gusti Allah dengan jalan ngekeh-ngekehno ibadah dateng Gusti Allah. Sing wis mari beat yo kudu akas derek khususian. Derek khususian. Khususian iku kuenak kok. Nopo malene perasaan ani siang jenengan pas khusus siang waktu itu di samping ngantuk itu berbeda. Kalau ini pas imam pas Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat waktu usul apa itu? Saya waktu itu usul apa? Kalau di mimpo imam bilang dulu. Tapi berhubung berjamaah barokai pun jamaah podo tekan goni podo tekan goni nyuruh saya wujudengan ikut jamaah ziarah wali gangsa sampan gubis turu lho pangga tekan goni ini barokai tapi bijini boten sami bijini boten sami antaranya sing disambi ngantuk sampai turu sampai sing muni sing muni nggih benten apa maneh muni eling Gusti Allah. Kadang-kadang muni atine jalan-jalan. Nama Muhammad Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil Fatihi lima ulihi. Wal khatimi lima sabaqo. Wannasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Dzikrul anbiya'i minal ibadati wa dzikrus shalihin kafaratun wa dzikrul mauti shadaqatun wa dzikrul qabri yuqarribukum minal jannah.
dikul ambiyai utawi nyebut-nyebut nabine Gusti Allah iku minal ibadati setengah saking ibadah datang Gusti Allah. Wa zikru sholihin utawi nyebut-nyebut wong kang soleh kados maos manakib iku kafaratun dadi pengebure dosa kita. Wa zikru mauti utawi iling mati iku sodakotun dadi sodakoh. Wa zikru kobri utawi ziarah kubur iku yukaribukum nyedhakaken ing sira kabeh dicedhakna minat janati saking swargane Gusti Allah. Janabal kurama wal fudola para bapak ulama, para bapak kiai sedaya mawon ingkang kurmati wabi khusus dumateng resanipun Kiai Haji Muhammad Nuril Anwar ingkang kula hormati lan kula derai dawuhipun dumateng resanipun Kiai Haji Sobirin Sakur, dumateng Kiai Haji Somudin lan sedaya kiai ngapunten wonten kula sebat sedaya-sedayanipun sedaya mawon ingkang kula hormati lan dipun mulyakaken Allah Taala. Para bapak, para ibu, jamaah Thariqah Al-Qadiriyah Manaksabandiyah Pondok Pesantren Raudhatul Ulum ingkang dipun rahmati Allah Taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo kita tansah puji syukur dhateng Allah Taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat maring kita nikmat hidayah sehingga ing sak menika kita saged kempal wonten menika masjid kanthi kahanan wilujeng widodo ngir ing sampikala. Mugi-mugi anggen kita kempal menika astu-astu saged beto barokah beto manfaat maslahat kami dini batunya hatal akhirah. Amin. Shalawat wassalam monggo kita aturaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli. Pengajar mugi-mugi bijak ing dinten kiamat kita sedaya angsal sahabatipun. Langsung kemawon matur suwun dumateng Bapak Dukan sepindah dalam matur suwun sanget selaku pengurus koordinator daerah Nganjuk. Bagi kanca-kanca sampun repot, sampun suguh, sampun gubuh, mugi-mugi terus tambah amal soleh, amal ingkang manfaat maslahah fid dunya dunya hatal akhirah. Amin. Selamat jiwipun pilih kegiatan ijtima khususi lan silaturahim ingkang badhe dateng dumawah wonten Masjid Al Mubarok Dusun Bringin Desa Bandung Kecamatan Rabon tanggalipun 15 Februari. 15 Februari dintenipun Rabu Pahing. Lho kok gak boten akal lagi boten apunten kados pas tanggal 19 Februari akan lagi niku al musim tindak umroh mugi-mugi kalipun tindak umroh estu-estu usul barokah dan ridho saking Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Selanjutnya kami sedaya pengurus khususian insyaallah bidang tanggal 24 Januari dinten Selasa malam Rabu Legi dipun wontenaken musyawarah tahunan pengurus Porda Nganjuk manggen dateng
pengurus usia Masjid Ar-Ridho Dusun Binto, Desa Mojo Gendil, Kecamatan Tonggok. Sekalipun waktu Isya, dari jam 19.30 WIB. Saketo konco-konco makin sedaya saged dugeni, monggo kita musyawarah kangge kelanjutan ijtimak khusus lan silaturahim pada tahun yang ketiga. Niku sekaligus acara jabatan dipun pengurus Porda sudah tahun yang kelima. Riyin alhamdulillah menawi ngrawuhaken al-musyid niku setahun tiga kali. Nah, berkat bantuane para kanca supados saged ngembangaken ilmu torekoh sehingga dibikin kegiatan selapangan wujudinipun akad legi menika. Nek teng kencong satu wage, nek teng anjuk akad lagi. Banyak sekali kegiatan-kegiatan di pusat, salah satunya Manaki Kubro ingkang kala wingi dipunwontenaken dateng Trawulan Mojokerto. Wonten malih kegiatan Al-Mursyid tindak ziarah Wali Gangsal niku tiap kali Jumat Legi, malam Jumat Legi. Pemenawi jenengan longgar hingga dasamu saged dereaken ziarah Wali Gangsal tiap malam Jumat Legi dereaken Al-Mursyid. Menawi Wali Songo nipun niku dipunlaksanakaken tiap 2 tahun sekali, satu minggu setelah halal bihalal. Untuk tahun ngaji niki niku pas prei berarti. Tahun berikutnya berarti Wali Songo malih. Lah, berangkat saking niku Korda Nganjuk badhe ngawontenaken acara ziarah. Ziarah dipunwiwiti mulai Syekh Jumadil Kubro Troloyo Trawulan, lajeng kateng Syekh Hamid Pasuruan Bayi Hamid menika pada waktu Al-Mahfulah Bayi Zabroji Mondok Dengene Tarmas Pacitan ingkang mucal niku Bayi Hamid guru niku tenge. Terus dipun lanjut teng Syekh Arif Segoro Puro, dilanjutake teng Wali Pitu Pulau Bali. Iki sing ngawontenaken Korda Nganjuk. Bila mana sesuai jadwal saged dipun budhalaken berangkat pertengahan bulan Saban setelah Nisfu Saban. Lagi kasih tanggal pinten itu tergantung keputusan musyawarah. Kangge kuota tempat duduknya terbatas hanya 50 orang. Jadi kalau patusakan kursi ini sih gede-gede. Kalau itu tetap diprotes, kocok-kocok kursi ini telu dilala sih mandoni gede-gede. Sih pinggir di rumah separuh. Dan ini kan di Korda Nganjuk, insya Allah makin dipatosakan singkos ini kali-kali niku rati agen-agen. Jadi coro uang ini lembu-lembu kata sekolah nanti ini pangkat cukup banget ya. Nah makin bayari pinten, tunggu informasi lebih lanjut. Niatipun kita niku mensyukuri nikmati Gusti Allah, ngekeh-ngekeh agen datang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi ajma'in wa arwahi jami masyaikhil qadiriyah wa naqsabandiyah wa jami masyaikhil turuk wa sayyidina syaikh wa taqadir jilani radiyallahu an wa syaikh abil qasim jumati al-qadati wa syaikh sabati wa syaikh iman warohim wa syaikh habibi bin ajami wa syaikh sabati wa syaikh jabar sodik sehingga biasa Rusmani wasiki Sultan Adani wasiki Bahudin Anna Kasabadi Al-Imami Rabbani wa Usulihi wa Furihi wa Nisisiyatihi wa Rahakiratin Jami'i Mu'allifin Kutubin Mutabarum wa Surahim Dajimah Husun
mu'allim atas kitab bahusnihi wa turihi wa ma'asabalihi syairulillah lahumul fatihah Alhamdulillahi minasyaitanirrahim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillahi maliki yawmiddin Bismillahirrahmanirrahim wa la tabul fil ma'ir ar-raqidi wa tahta sadaratil al-musirati wa la bil hujri wahdar al-ardo asubata wala tabulan ojo pipis utawi kaya sapa sira fil mati ing dalem banyu arrokidi kang meneng wa tahta sadaroti lan ojo pipis sapa sira ing nisore wit al-musmirati kang ana wae wala fil hujari lan ojo pipis sapa sira nguyuwi leng bolongan fil hujri ing dalem bolongan padhar lan wedya sapa sira ardha ing bumi asubatan kang atos wa maha perihi lan wedya sira ing nyupe angin tujuane kita rasa krono ngekso minar rasa sisati ibrat-ibrate uyuh sira kabeh niki tasih nerangaken kondisi kita qotil hajat di luar toilet. Menapa? Toilet nggih. Toilet apa toilet? Toilet. Terus niki tasih nerangaken anggen kita pipis qotil hajat di luar toilet. Terus kesembarangan. Dene iki diaturaken nek ana banyu meneng mandeg ojo diuyui apa malih bengi teng sarane disebutaken mergo banyu meneng suasana malam niku dinggo turune jin dinggo turune jin iki kondisi di luar toilet lho tapi di dalam toilet ana bolongane mboten napa-napa memang disiapkan untuk itu tapi di bila mana di alam terbuka tengene kebonan ana bolongan sampan uyuwi bahaya niku engko nek metu ulone piye dari wong-wong ulo musuh ulo atau pipis di bawahnya pohon yang sedang berbuah walaupun pohonnya besar di sore pelem di sore rambutan di sore seri asal di rumah tetap bukan asal bukan sampai karong tapi gak gak ilang bukan bawan lo bukan ilang menjaga Muhammad Isa Dawud pernah menyebutkan bahwasannya alami jin itu nisore dengkul nisore dengkul makanya nek di alam terbuka muyuh sang muyuh uduh golek gon pun sembarangan golek gon nek sakit giteng jedin kau tentu ya ini wow memang disiapkan untuk kau dilajat dan jangan wahdar al-arba as-sulbata nek bumi ini atas sing hati-hati ben boten nyiprat ben boten nyiprat dan itu jadi kaki kerapi ini atas tapi sekaligus dengan sakit bersuci dirsi isi sama itu nyiprat itu agi-agi nanti bersuci coro sarungan ya sarungan ini dicincin sing dhuwur nginting sarung, nginting rok ini ku nek wis kudu gedeng. Ngoten nggih. Salah kabeh.
dulu bunga mai dewi kayak teko kamar sampai detik mesti buka. Waktu saya ngerti oh mai dewi, untung oh mai dewi corong pertama lah piye tengah disebutkan gak disebutkan sih bikin gua terangkan corong buka pakaian ini gue gak bisa ngejeruk di meskipun omai dewi gak ada pengeruh ya rumongso nek di kekesani Gusti Allah pemane yang menggambari tanggalan-tanggalan menggambari banyai itu sebagai wasilah kita ya kudu izin tentore kok niku munculin giniku saking ihsan niku muncullah beberapa tentore kok ihsan itu nopo kita ngibadah kaya-kaya perlu Gusti Allah ini gak mulu dibalik bahwasanya kita ini selalu dibesani kalian Gusti Allah pun mugi-mugi sedangkan pun asal ilmu mereka manfaat masyarakat di dini wa dunia wa akhirah kira-kira orang putan ikhtina syurata mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.